Reka Totyan Pratasena Kampa Palembang Bintulu Aji Sare Rawula Tamang Kedek Wok Simbaradada Yen ngendika garang-garang kaya gluduk kadang pananggapan Rawa mawa sindung yen maris wah anak-anakku Antaraja padene Gatotkaca wonten dawuh sabda paramandika Rama keparengan nimbali kang putra kula saking jangkar bumi Antaraja nyadong dawuh nyadong deduka Rama Dewaji pepunden kula wonten dawuh sabda paramandika Rama keparengan nimbali kang putra saking Pringgondani nyadong dawuh nyadong deduka Kanjeng Rama Dimas Werkudara kadangipun kakang kang banget atresnani sajake Lokopala Siadi metoni madyaning alun-alun praja Ngamarta kene kok kaya duka Dimas wah noman kakangku lan Antaraja Gatotkaca ndadekno kawruhanamu sapa wonge sing ora mangkel atine barep kakangku bule kakangku jaliteng resna kakangku arep diancam patine karo wong sabrang tedhak turune utawa prentane Prabu Jarasandha ing negara Giripajra para Pandhawa ngene bakal nganakake tasakuran sesaji Raja Suya akeh banget panggodane ning kudu piye meneh anane lakon kudu dilakoni anane penandang adile mung kudu disandang dening wong Ngamarta mulane dina saiki pun bapa ki mau ngawe marang Antaraja padene Gatotkaca kuwi mau kudu bisa nranggulangi pengamuke wadyabala saka negara ngarga pentar prentane Prabu Jarasandha. Inggih Kanjeng Rama menawi kados ngaten selak dereng kinantenan sagah dereng kirang prayogi kula pun Antaraja nyadong dawuh nyadong deduka menapa ingkang dados sabdanipun Rama Werkudara badhe kula estaken saha kang putra kula pringgondani Kanjeng Rama kang putra tansah cumadong dawuh tansah cumadong deduka mawantu-wantu dawuhipun sing ngandika Rama Werkudara pepunden kula Dimas ora lali marang pun kakang pun Anoman najanta pun kakang kuwi wong jaban garis ning aku minangka dadi pamonging Bathara Wisnu ngandhe papan ngendi dunung nek ana Ratu Dwarawati mesti kinantenan Anoman lan Setyaki mulane aku ki mau uripe ora bisa ado-adoh marang pepundenku ing negara Dwarawati apa sing dadi ubet arentenging negara Ngamarta nggone bakal nganakake sesaji Raja Suya ayo bareng-bareng di arewangi pet kanthi lantaran peceng dodo luntaking eludira pesating nyawane Hanoman mulane dina saiki aja kongsi kelingkanata gedene Kadalarasa gawe video 3 wae akeh sinonton wis duwite kumpul mengko mulane hayo bareng-bareng cangcut tali wanda njaga adeking marang nusa lan bangsane aja kongsi ditaidak
kamardikane dene wong negara manca.